Alhamdulillah wis cair kabeh. Dol wedhuse wingi lembangan duit saiki ampun nemen wis kacita servis. Timun kae wae ae akeh nemen deh piye. Assalamualaikum. Eman. Waalaikumsalam. Sing ndi sih, Pak? Marani kacita servis mah. Oh iya, di maklare Mama nih. Lagi iya nembe cair nembe dingin kacita servis mesti deh. Kok ndek ngene iki. Bagi hasil. Sukya. Aduh, selum Sukindente, ini penyeluk duit. mesti dhewe kok. Tuku sing karena apa keran Kalem ki cair ke mesti dhewe kacita servis wong kangelan. Wong karyawane be mah. Kerja wis keringetnya garing ben dibayar apa paling paling dina Jumat janjine ya meleset ke parani Sabtu meleset maning Minggu untung wongnya ya kiye mau diisit ke olie ke lumayan ke lah kemaning ya kita sepapa kosong ke kita isine STNK karo dompet ke kosong boy lumon janjian sawet astagfirullahaladzim laka yang sawet laka ya wingi si Toib kan tuku sapi ya nang kacita tasrif 32 juta tapi kan asine regane itu 3 loro ke dhewe kali 400 sing kacita tasrif kira 200-an nggo mama 200 terus wedhuse kae sing dituku Bu Nurjana pira batine kan oleh 150 iki ya ki ditudu wedhuse Bu Nurjana ditukar wis berarti 75-an ya oke 75-an oke berarti 75 nah keturae 52 ke wingi wedhus sing gudigen sih sing dituku dening Udin kan wedhuse gudigen ora payu dituku panitia mono ini ora apa-apa wis ngukur ruben ya panitiane nganyang nemen ke 52 kok bagi loro berarti wis kaya wis wong mama kan pemula berarti nggak mama selawe nggak papa 17.000 mama pemula kok masuk tahun ngarep maklarane sini bat maning terus ya iki ya bener ya tapi papa 17.000 mama selawe wis oh iya Pak piye papa ngongkon mama kon tuku beras oh ya ning warung kopi iya ya aku turun bayar pira 1.000 kae ya kayak papa bayar 100 ya wis listriknya durung dibayar 150 listrik iya ya oke 150 primen sih mau bocah njaluk marek kae ngendhek bakul jajan 20.000 durung bayar kae bakule nagih ning ngarep wis 20.000 be wis kabeh bae lah minum sih ini pada buru